Katri gumulung mangrempahing wadya makiri rananggana magawe yo gelar magawe gelari wang la dalah wedan ana kene Wanyenggara buta kok dijejeli tungkak ya nek tungkake iki resik kowe dudu golonganing Kurawa ayo ngaku kowe kuwi saka ngendi woe la dalah aku saka Sukalima ya aku pusakane Pandhita Durna ingkang tinanggenah nyingkirke lakumu. Oh, ngono ta? Iya. Ya, kowe iso menang karo Antasena simbahi diri-diran. Woe, kokop getihmu. Hei, pas. Aja endo glundungi gepeng. Ayo maju woy. Woy. Ayo panggau. Hai. Wah. Hai. Wah. Wah. Agene kira gondro sepiro. Pusakane Durna arep mateni Antasena ora bisa tak sungut. Lakon dadi awu kowe. Ana buta dadi wanda, dadi bakaran buta. Ayo maju. Main-main tanding Antasena. Tak sungut kobong kowe. Kakang Durna, kula Dik Patih. Nika napa nika? Kok kemutuk sajak ana wong gegenen. Lah kok pusakane Kakang Durna dadi buta kobong. Napa nggih Dik Patih? Nggih. Waturi tindak mriki. Oh, bleguduk manyaranya lole. Iki pusaka Sukalima sing anyar tak jokke tanding Antasena malah barang wirang. Ah nggih. Niki buta kekuatane Kakang Durna saking pusaka. Nggih. Lah kok malah kobong dadi bakaran buta. Ajeng ngersake ngincipi mang genah dadi awu kaya ngono kok kon ngincipi. Ora patut banget Antasena. Lajeng kersanipun kados pundi? Mangke dipun barengaken Nalendra saking Awang Wong Kewala